Kaya apen semrawang
Untuk kehadirannya para pemuda atau pemudi RT 3 Dusun Banjaripan bisa bersama Torogo Sakti Nagoro joget bersama di Sasono Budoyo. Karena
sisih wetan dasar ayu tindak tanduk sarwa sopan akeh priya sing padha kepranan biyen sopan saiki kok malih krembyang roke cakak rodok lorot kurang jawane kaos sing set metetet kurang bakale pusar ketok kaya suwek kurang uruke piuri growong piyo-piyo mendak esisi yen tak sawan aku dhewe kelagepan rata sawan rasane kok rada eman aku bingung mikir jaman malih krembyang luwung turu muga-muga ngimpi pacaran dasar ayu tindak tanduk sarwa sopan akeh priya sing padha kepranan biyen sopan saiki kok malih krembyang roke cekak rodok lorot kurang jawane kaos sing set metetet kurang gagale pusar ketok kaya suwek kurang uruke mburi growong piyo-piyo medak esisi rata sawang rendane kok raja eman yen tak sawang rendane kok rada eman mikir jaman malih krembyang luwung turu muga-muga ngimpi pacaran
Sakti Nagara sing lan uga kangge ngepur luwih rong taun duwit ora mudhun aku lumun setahun jebule kok menyun duwit dikirim nek kabeh karo dulur sing bedun ora ati iki kaya ora bisa mari senajan kok